turja syafa'atuhu likulli hawlim minar awani mubahimi ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bin Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in jami' ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa li jami'i tabi'in wa tabi'in tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil jami'il ulama'in 'amilin syuhada'i salafin wa muslimin wal mufassirin ulama'in mujtahidin khususan Imam Abi Hanifah wa Imam Malik wa Imam Syafi'i wa Imam Hanbali wa Imam Abi Hasan al-Asy'ari wa Imam Abi Mansur al-Maturidi wa Imam al-Ghazali Mujaddid al-Baghdadi wa ila jami'il ulama Syaikhul Qadir al-Jilani radhiyallahu anhu fi Indonesia kullihim jami' masyayikhina wa masyayikhina wa azwajihim wa auladihim wa dhurriyyatihim wa usulihim wa salafihim wa li jami'i abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina wa usulina wa furu'ina wa man sababina muslimina wa dhamma fawqi alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal ahya minhum wal amwat wa nakhusu khususan ila jami'i man hadara fi majlisina hadha jama'a masjid al-haram wa nakhusu jami'i khalidul muslimina mujahidina fi ghazwatil muslimina wa fi kulli makan wa zaman al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Sedaya jamaah Masjid Al-Amal yang kula hormati, khususipun ibu-ibu Miftahul Jannah, ngapunten sonten iki dereng saged ngaos tarosana malih, mangke diterusten dalem nggih ngertos. Mangke diterusten dalem di wektale nggih pun mepet niki langsung ngaos posonan mawon nggih. Kala mben kita sampun ngaos babagan masalah syarate poso nggih kula baleni sekedhik. Bilih tiyang nglampahi poso niku ugi kedah mangertosi ilmune tentang poso. Kados supaya napa nggih supaya posone niki dadi bener lan sah. Nggih bener mungguhe aturane Allah, nggih bener nek pikantuk ganjaran. Nah, mergi kudu enten ilmune, mongko para ulama ampun damel ilmu poso, nggih urutan-urutan tentang sing poso niku mulai awit saking pengertian kalau mben sampun. Terus masalah syarat poso, pilih syarat poso niku enten sing diwastani syarat wajib, enten sing diwastani syarat sah. Syarat wajib gini ku poin-poin utawa syarat-syarat sing nek niku sampun dipenuhi seseorang, maka tiyang niku nembe diwajibaken nglampahi poso. Syarat sah niku syarat-syarat sing hubungane kalih sah utawa mboten sae poso kita, ibadah kita. Makane penting sangat. Nggih kados kala mben yang tiang sing poso kudu Islam,
terus kedah sampun balik, sampun dewasa secara agama nggih. Umpama kok dereng balik, ngandhapi balik niku istilahé tamyiz nggih utawa mumayyiz. Nek lare niku dereng balik tapi nembe mumayyiz niku sampun diajari poso, Nek ten salat memang tiyang lare alit sing tamyiz umur 7 tahun niku lho. Niku nek lare alit umur 7 tahun kan sampun diperintah salat. Nek sampai umur 11 tahun kok dereng purun salat dikengken gepuk. Ngoten nggih. Nek ten nggih hadis kan ngoten masalah salat. Sebagian ulama enek sing madakno salat karo poso. Mergo sami-sami rukun Islam, mongko lare 7 tahun kudu wis diperintah poso. Nek 10 tahun kok gak poso digepuk. Niku enten ulama sing madakna ngoten. Tapi ulama sing mayoritas boten karena poso karo salat niku bebane benten. Poso niku nggur napa lek salat itu nggur paling mek 5 menit cukup. Nek poso kan kudu sedina. Lah arek jek 10 tahun kadang dereng kiyat, makane mboten usah digepuk. Enten sing mayoritas ulama mboten usah ngangge gepuk. Sing penting tetep diperintah diajari poso. Lah tradisi Indonesia alhamdulillah enten istilah tradisi poso beduk. Nah, kangge ngajari lare-lare tamyiz mumayyiz niki sadurunge balik kudu wis iso poso. Lajeng laris tiang sing poso ugi akale kedah sehat. Akale sehat niku nggih saged dijak ngomong nyambung kados dek wingi niku. Terus suci mboten saking mboten kena haid, mboten kena nifas. Terus wektale sing dienggo poso mboten haram. Terus tiange nggih sehat, kuat, saged nglampahi poso. Niku diantara syarat-syarat wajib lan syarat-syarat sah. Nah saniki rukune poso niku sing dilampahi ten lebete poso. Sakjane nggih namung kalih. Nggih niku kudu niat tur kedah ngempet mulai saking subuh sampai maghrib. Sakjane nggih niku tok wentek. Niate kudu ben bengi. Niat poso. Lah niat poso niku sajane umpama kok mboten usah ngangge lafaz nawaitu sauma ghadin mboten masalah niku. Ten ati jenengan cuma krentek aku meneh poso Ramadan. Pun cekak ten ati ngoten mawon. Karena niat ngangge lafaz niku nggih hukume mek sunah. Mboten dadi wajib. Sing wajib kan atine pokoke krentek niat. Lah niat kudu nyebut jenise nggih niku Ramadan. Nek jenengan namung niat tak poso ngono tok pas Ramadan mboten saged. Soale niat kudu nentokno takyin jenise napa iki poso iki. Nek poso Ramadan kan jelas hukume wajib. Nek nggur ngomong aku tak poso niku umum mboten saged. Dadi tenati kudu ngrentekno meneh poso Ramadan, enek Ramadan. Tur kudu bengi niate. Isuke ngono mboten angsal. Makane dalune kita bertraweh berwitir niku dijak imam kengken maos niat sareng-sareng ben mboten kelalen niat. Lajeng injinge ngempet mulai subuh sampai maghrib mboten angsal batalne poso. Tur Ramadan iki ulang spesial saestu. Spesiale ngenten. Kita niku nek pun kadung nglakoni poso Ramadan mboten nangsal dadak batalno posone mboten nangsal. Ra ono uzur napa-napa, istilahé ra ono udan, ra ono angin. Kok terus mari ngono batalne mboten nangsal. Perkara sing wajib niku nek pun kadung dilampahi kudu ditutupno.
kecuali nek enten udzur. Nah niku benten mergo untun udzur. Pas wae udzur mawon mangke enten aturane. Pas wae udzur umpama sakit umpama. Sahure saged, injinge tasih poso saged, dilalah kok pas wae siang sesek utawa wetenge sakit madaran. Terus si dokter kengken dan ngunjuk macam-macam. Niku batalno karena udzur, kudu duwe niat tarokhus. Tarokhus iku njukuk rukhsah, pancen nek wong lara oleh mokel, kudu ana ngono. Karena dienggo bedakno nek ibadah niki pancen saestu-estu ibadah wajib sing ra kenek dibatalno kala-kala kecuali nek enten udzur. Niku pentinge Ramadan niku. Nek angger poso biasa nggih, apa sunah sing di luar Ramadan. Terus gak sida poso wis meneh ae tak sarapan aku. Mboten masalah. Tapi nek teng Ramadan mboten nangsal. Makanya para ulama lintune nggih madakno termasuk ngibadah wajib liyane kaya salat. Nek wis kadung takbiratul ihram Allahu akbar, ana apa wae ora oleh dibatalne kejaba pancen enek udzur sing menyebabkan kudu batal tenan. Nek gak enek apa-apa terus wis gak sida wis salat engko ae mboten nangsal. Iku saking pentinge niat ngibadah wajib. Berarti nek mboten nenten udzur napa-napa mboten nangsal dibatalne. Enek udzur kudu ditingali riye. Niki udzur sing saestu-estu boleh membatalkan puasa napa mboten? Nek kok diwingi lho kula contohaken terus sakit. Nah, sakite ningali riyen, sakite jenis napa? Nek sakite nggur gatel ya ora oleh terus marang dadak batalne puasa mboten nenten hubungane ngono lho. Nah, kudu sing sakit sing pancen mboten saged dienggo nerusne puasa. Niku rukune puasa. Lah, terus perkara sing batalne puasa niki kedadi ngertos iki. Enten sekawan macem. Sekawan macem iki perbedaane. Kategorine enten sekawan. Enten tiyang sing ngelakoni batale puasa, tapi posoe mboten dianggep batal. Mboten dianggep batal. Malah dikengken nglanjutno puasa. Niku sing pertama. Nggih mboten batal dianggep batal posone. Nggih mboten nyaur. Nggih mboten bayar kafarat utawa fidyah. Tur nggih mboten dosa niku sing pertama niku. Enten tiyang sing nglakoni pembatal poso niku posone batal. Tapi piyambake mboten dosa. Cuma dikongkon nyaur tur mboten usah bayar kafarat. Enten sing jenise ngoten. Nomor 3 enten sing tiyang niku batal posone. Mboten dosa. Tapi dikongkon nyaur plus bayar fidyah. Enten sing ngoten. Dadi dobel. Yo poso, yo bayar fidyah. Sanes kafarat benten nggih. Kafarat sakale fidyah benten. Sing nomor sekawan sing paling parah niki. Posoe batal, yo dosa, yo kongkon bayar poso qada nyaur. Nggih, dikongkon bayar kafarat. Niki sing paling berat nomor sekawan. Nah niki kedang ngertos nek pas wae batal poso iki aku mlebu sing golongan 1, apa 2, apa 3, apa 4. Amit-amit lek sampai sing 4 niki bahaya kok sing 4. Nah, batale poso napa mawon sing paling umum nggih. Nggih niku nek ten Fathul Qorib utawa takrib niku disebut sedasa. Tapi secara umum nek dihitung mboten sampai sedasa sajane. Nggih niku barang apa wae benda sing disebut ain nek teng ngene kitab iku ain. Ain niku sesuatu benda sing iso diarani benda. Mbuh cilik mbuh gedhe. Sing mlebu lewat bolongan utawa melet sirah. Berarti lewat mulut, lewat irung, lewat telinga. Terus kali lewat
Niki dubur kubul. Nah, kubul kali dubur. Niki nek enten barang mbuh gedhe mbuh cilik kok mlebu disengaja maka hukume batal. Mbuh iku bentuk panganan utawa boten panganan. Nah, makane ngapunten nggih, nek wawi niki mboten jorok, pancen nek wawi. Ngertos wawi nggih, cawi niku. Niku nggih namung dibersani ngenten mawon. Mboten usah sing ngapunten sampai drijine mlebet ngenten. Nek drijine mlebet sak pucuk ngenten mawon, batal Rasul. Nah, niku kedang atos-atos. Terus berobat. Pas wayahe posoan kok berobat. Nek berobate lewat lubang-lubang niku wau, maka hukumnya batal. Nah, kayak iki nek suntik, infus mboten batal. Memang enten ulama sing nek bentuk panganan marekne nah hukum batal mboten, tapi nek sing pendapat kamu mboten. Kula nderek sing pendapat sing longgar karena napa? Aturan umum niku kudu lewat menapa manfaat maftuh. Manfaat maftuh niku lubang yang terbuka. Lah tiyang suntik utawa tiyang infus niku mboten melalui lubang terbuka wong dicubles dhisik. Nah, makanya mboten batal. Obat tetes mata gitu mboten batal, mboten masalah. Tapi nek telinga nah, ngeleboni obat. Lho berarti nek wudu yo napa? Nah, wudu kan kumur. Wudu kan enten sing berseni irung. Nah, mboten napa-napa. Nek sing sampai namung sikatan, namung siwakan, terus wudu nggih. Mboten sampai mlebeten dalane tenggorokan, jalur tenggorokan iki, maka mboten batal. Nek namung umum kan ditokno. Berseni irung nggih disesep sampai niki tok, terus ditokno. Maka mboten batal. Tapi nek sampai mlebet, kaya zamane corona niku napa sing dilebokno niku? Swab nggih. Zaman corona niku lho sing nah, sing ngecek sing ngecek niki positif napa negatif tak diogo-ogo niku ya batal nemen mlebune nemen sampai ujung mriki. Swab nek ala niki niku nggih batal. Tapi nek namung suntik mboten batal. Terus teng kedokteran iki kula nate maca kitab niku enten obat sing dideleh ten ngisor ilat nggih. Jadi kan ngertos tiyang sing lara jantung napa lara napa ngoten. Niku enten jenis obat sing mboten dikulak anaku ditelan mboten, tapi dideleh ngisor ilat. Engko ilang dhewe. Nah, engko ilang dhewe. Niku nek umpama mboten dilek, mboten dipamah, dideleh ilat dijarno ilang dhewe. Karena ngrembes melalui napa niku pori-pori ten lidah niku, maka mboten batal. Karena mboten liwat iki. Nah. Makane sing paling diati-ati niku barang sing mlebu lewat bolongan-bolongan iki hati-hati, Pak. Jenengan wudu, nek wudune mboten nemen nggih, wudu biasa kaya wudu biasa. Kok mlebu gak sengaja, maka mboten batal. Mboten batal karena wudu niku kan perkara sing diperintah syariat. Tapi nek wudune kenemenen mubalaghah istilahé. Mubalaghah niku mestine wudu kan maksimal ping 3 kok dadak di bulan baleni. Nah, sampai enek sing mlebu, maka hukumnya batal. Niku hati-hati niku. Lajeng sing batalne malih nggih niku muntah sengaja. Nah, sing diowo niku Pak, terus isok muntah sengaja, maka hukumnya batal. Terus kumpul bojo, hukumnya batal. Lajeng nah niki medal mani atau medal sperma sing sebabe niku dedemekan. Jadi napa jaler napa estri iki jajane saking mawon. Nek medal sperma awan-awan Ramadan tur sebabe niku mergo demekan, maka hukumnya batalne poso. Tapi nek mboten demekan terus metu dhewe. Nah, contohnya kaya napa mimpi basah, maka mboten batal. Nah, utawa karena terbersit terus terbayang-bayang napa ning mantu ningali gambar napa naudzubillah ternyata kok medal mboten enten demekan kulit napa-napa terus medal sperma, maka mboten batal. Sing batal niku medal sperma mergo demekan. Niku sing kedadi hati-hati. Terus kaya haid, nifas niku pun umum. Nek semaput
Batane poso mboten semaput. Pingsan, nggih ngertos nggih pingsan. Mboten poso mboten? Mboten. Nah, pingsane nek awan Ramadan mboten sampai utuh lho nggih. Nek pingsane mulai subuh sampai maghrib batal. Iku kan ngentekno istighraq. Tapi nek umpama kok kecelakaan umpamane apa sakit kok dilalah jam 8 digobeto teng rumah sakit terus sadar jam 09.00 jam 10 maka mboten batal. Dalam minyak angin utawa inhaler nggih sing tengah. Nek bentuk uap ambon-ambon mboten batal. Nek ambon-ambon. Tapi nek semprot air. Sing uap-uap niku lho semprot. Crit ngene nyemprot maka hukumnya batal. Karena niku kan nyemprot. Nah nek kaya ambu minyak angin ngono terus napa inhaler niku kan bentuk bau. Bukan bendai sing mlebu ten kita namun baune tok. Nah, kaya jenengan lewat bakul sate, liwat nang kono mentang-mentang enak terus bolak-balik liwat rono, balik maneh, liwat balik maneh. Mboten batal. Iya. Ya cuma rada makruh ngono ae. Nggih. Kaya poso tenanan iku. Nek dawuh ulama iki, poso tenanan iku ra oleh maksudnya kita kedai niku menghindari hal-hal yang berbau-bau. Termasuk wangen-wangen niku dihindari. Karena poso niku ngempet syahwat. Sing halal ae dikongkon ngempet, apa maneh sing haram. Panganan kita oleh dhewe ya tuku dhewe. Wae poso kan kongkon ngempet padahal halal secara hukum. Tapi nek poso kongkon ngempet. Semanten iki kaya wangen-wangenan. Pun niku sing batali poso. Nah, sing kategori sekawan niki maksude pripun? Wau kan enten tiyang sing nglakoni pembatal poso. Tapi posone ora dihukumi batal sing pertama. Dikongkon nerusno posone, mboten dosa, mboten nyaur posone, ya mboten kenek denda fidyah utawa kafarah. Niku tiyang sing nglakoni batal poso mergo kelalen. Mergo supaya lali nek poso. Biasanya awal-awal poso biasanya. Tanggal-tanggal 1 ini kan gereng kulino poso. Wis mari kerja sembuka gluk langsung glek. Kira-kira Pak umpama jenengan terus napa ningali putrane moro buka kulkas glek-glek jenengan elingno napa ngenteni kok dhisik ngenteni mari kira-kira wajibe dielingno wajib lho poso gak oleh mboten terus diteni sik ae kok ngenteni mumpung lali ora rezeki mboten langsung iya nggih pancen kadang ngeten sing lare iku dielingno nesu. Dan kita niku nek ningali sesuatu sing mboten cocok kali syariat kudune ngelingno ngoten. Tapi niku nek karena kelalen mboten diterusno lho nggih. Sing jek sisaten cangkem dilepet. Mboten terus wis kadung ya mboten langsung. Balik ngelingnya nek masalah niki Pak. Kita ningali jadwal imsakiyah kok keliru. Nah, kadang kan rodok mepet niki, tanggale kan rodok mepet Pak nggih. Antara sing lek awal-awal ngono jesok nengeri oh iki tanggal sakmene 58, 17, 58, 59. Tapi nek wis rodok tengah kan bingung Pak. Nek mboten enten garisane kan bingung gitu. Kita ningaline sing ternyata tanggal diwingi 56. Ternyata tanggale sakniku iku mboten 56 ngoten lho. Nah, kadang umpama maju mbok mundure utawa sing ditingali drijine kita rodok keliru, rodok mripate, rodok mboten titen. Oh iki 17.51 wis azan iki. Alhamdulillah. Terus dilalah langsung mangan langsung ngombe. Ternyata tengere keliru niku 17.52. Kacek sak menit utawa kacek 2 menit. Kok wis nekat batal nih, maka hukum posone batal senajan kurang sak menit. Niku batal nih poso mergo
keliru. Tetep hukumnya batal. Cuma mboten dosa. Tapi memang sangat itu wong karek sak menit nggih mboten. Nah, makanya kula aturaken nek ningali napa imsakian khususnya nek buka nggih. Nek sahur insyaallah jenengan sadèrèng imsak pun mandeg rata-rata kan. Tapi nek buka niki kadang kita rada kesusu. Ningaline mboten titeh. Nek enten kalender niku jenengan pirsani saestu. Iki pancen wis wayahe buka tenan apa dereng. Nek dereng nggih ampun rada dimpet sak menit 2 menit. Wonten nggih. Tasih enten dalil. Nah, nomor 3 kula cepetaken. Nggih niku batale poso sing hukume tetep batal. Terus piyambake dikongkon nyaur, kadang ya dikengken bayar fidyah, tapi mboten dosa. Nggih niku tiyang sing batale mergo udzur. Nah niki Pak sing paling penting Pak. Nomor 3 niki. Batal poso mergo udzur. Mungkin sakit, nggih. Sing mboten kita jaluk. Sakit kan mboten enten sing jaluk sakit utawa ternyata napa niku sing ibu-ibu datang head niku. Maka nek ngoten niku, maka kita batalne poso ansal. Tapi syaratnya wau nek sakit nggih, syaratnya nek sakit niku pas wae batalne poso jenengan pas wae ngunjuk utawa dahar. Niate tarohus, ya Allah kula batalne poso sakjane gak pengin batal. Tapi terus dokter mboten nangsal poso keken batalne. Kula mendhet ruksa keringanan saking Allah. Ngoten nggih. Sing nomor 4 niku mergo berkumpul atau kumpul suami istri mungkin mboten kedadian nek niku berat sangat soalnya kedah kafar. Ngoten nggih. Enten sing ditangketaken masalah batal poso cekap nggih mugi-mugi saged awet posone kanthi nutuk kanthi sempurna. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum.